Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong apiane koyo ngene ya wong merno iki ya. Montor sakmene kae ora bayar gratis. Ditoto dhewe aja ngasek buntoni negara. Lho, jek dibantu Pak E. Gak kondiang enggak. Saking apike wong merno ya berarti iki nek kene gratis sekali Pak. Hanya terima kasih Pak ya. Terima kasih sekali sudah membantu masyarakat untuk merapikan apa parkiran tidak bayar. Gratis kowe. Gratis ya Pak ya. Gratis kowe iki. Alhamdulillah. Gratis kowe ora usah bayar. Diatur penang ngene kowe. Ora usah bayar. Ya wis iki nek go tuku rokok. Gue tukur rokok. Tukur rokok juga dia aku. Orang bayar. Lari kane, bukane. Terima kasih. Ini lari sih ya. Ya Pak, parkir diatur orang bayar. Kak pewenak ya Pak. Wong perlu ngapian ya Pak. Oh, lagi kane kene kayo 2.000. 2.000 dibayar utang. Parkir orang bayar di tata senyape. Langsung orang bayar gratis. Gratis. Orang bayar lo ya di tata senyape. Di tata dewe. Orang bayar. Oh, los. Rumah ndelok toprak mah. Iya, ndelok toprak. Ada nih weh, jadi tukang nih kayak pendungan nih. Oh, jadi lari sih pendungan nih. Oh, oke kan. Loh, bojoku nang di ilang. Bojoku ilang, guys. Lah, yo melayu dewe, guys. Dolanan lo Mas Damis itu kan dolanan. Yo, sih aku tak delok. Yo lo. Yo sih aku tak delok bisi aja. Sampe nek kae kok mbok nikah. Piye ya jare? Kabeh kenal. Balane ya. Kabeh kenal. Balane kandhane kabeh balane ngger. Wis. Tak sepilno. Nah, pokoknya tontonan ini sing sekirane. Iya. Halo, Bro. Iya, Dok. Laris ya. Heeh, muga-muga laris. Oh, ya, tak golek kono. Ramene tak kok ngene iki. Yeah. Halo guys. Oh. Sebenarnya demen tontonan, Ger. Demen tontonan. Dulurku malu. Iya, piye-piye. Bagi ngefan karo kowe. Oh, ngono ceritane. Aku gak nggowo HP, nggowo HP video callan mak. Oh, ngono guys. Iya. Halo. Channel apa ini? Loh, bojoku lah. Baca lele jamis le. Lek jamis. Iya le. Channel lele jamis. Semuan mak. Dan jajan mak. Iya, wes dah tuku apa kono? Ketoprak nang dile. Oh, ketoprak nang kono. Halo dok. Gak bareng gue. Iya dok, iya dok. Coba tinggal. Gak punya lagi aku. Ditinggalin dia. Mata tak kulit. Saya ambil dulu. Agar taplok ini kan menginjes guys.
Mes, maju mes. Halo. Kene lho. Kok rame ne ra terus. Halo bos. Iya, saya selalu ya. Iya, saya balik. Oke, oke. Oh, antusias warga terus berkarya, oke. Oke. Iya. Kok tiba, Pak? Ora balik kono malah. Ora. Bagus sih tetap nomor 1. Mana Pak keamanan hari ini? Wes telepon ra iso wes. Bagus sekali. Wes ayo medon. Iya. Ayo. Ora jogo yang wis tak iya kok penceng yo. Halo. Ya sekali. Sedekah. Merenung bergoyang, Mbah. Merenung rame, merenung. Sawer, yo ki apa nyawer nyedak iki. Ora mene ra foto. Foto ya yo. Rene korek bojoku ilang. Ono lo cedak bojoku. Bojoku mbek bojone dhewe. Nah, ngono lo kene. Nah, yo kene. Yo foto. Mas Dimas kae lho. Foto sih ya. Tinggu den tikus neng madu jane sawah lho tikus celok-celok dada over lo kabeh iki ya Allah ramene koyo ngene merah kalah yo merah kalah lho tak merah guys yo. Antusiasme luar biasa. Merenung antusiasme luar biasa. Sangat-sangat bersos. Jemulak enak. Loke yo kok ngene. Iya. Kalau marcobet. Thank you.
Kabupaten Banjarbaru. Ternyata sebelah pulau tengah ya nak ya. Satu ramai banget ya, ada yang cilik neng yo gede apa neng dong gede pengetahuannya mengenai pengetahuan bu sih pun dimasukin bu bang sampun bu pripun kula kerjaan mriki ngono pripun bu nggih dikelungi geni rambut yo apa to yo iki YouTube apa mas ngerak yang dari kanan ya dirasa kayak kalian Ya wes,
Thank you.
Senyum, senyum.
senyum. Full. Full senyum, full. Ah, senyum. Ayo full senyum. Full senyum, full senyum. Endi wong e mau? Wong e wedinan sah marai gen. Napa? Halo Pak E. Dolanan-dolanan monggo nang diborong. Dolanane. Ayo. Wen ndelok-ndelok. Mah, aku tak mulih enek no yo nang wis bar jare iki. Aku ternyawa rok. Yo. Yo yo Pak. Eh wes klo, aku tak mulih. Gak sida nek aku nek bar. Kalau wis bar karek dangdut teh. Alasin ndak panjare nu kene sun. Es. Yes, guys. Hari ini full senyum semua. Kok ora dong? Wah, sabar ali. Kuwi digoleki. Piye iki malah. Balik ne. Ma wis tak dhuwitku kok dijaluk kabeh. Lho aku iki tukokno sik, urung mbok tukokno. Yo, njaluk kok tukokno. Mbah capek sik tak golek mbah capek dhisik, guys. Yo, capek. Halo. Halo, Cak. Petikan wet randu. Ala. Jajan. Ya, oke. Wes ono ngertu mati no sepenting sekelaras ora nak awan-awan. Oh.